Dada. Sopo mau? Bilung. Sopo? Bilung. Sekondi. Nun. Ih. Kowe iki sekondi. Iki ngriko e. Arep mriko. Omahmu? Mboten kula beto abet. Kakang Gatotkaca, apa teko banjur medun? Aku weruh Dimas ngadepi wong. Kowe nyedul kowe? Iya, aku ngerti. Ning bangsane apa kok dadi aneh, temen? Nek bangsane lembut kok le mlaku ngambah, lemah. Nek bangsane wong kok cilik. Kowe bangsane apa kowe? Nun. Bangsane apa kowe? Nun. Nanun-nanun budek kok kowe? Boten. Bangsane apa kowe? Tiang. Hmm? Tiang. Wong lho, tiang. Di jeneng. Nun. Bisa ngas muni nun kok samplak bathukmu. Kowe di jeneng? Gadah. Piye? Gadah. Jenengmu sapa? Nun. Lho. Kowe yo tak pentungi kowe. Nanun-nanun marai mangkel iso krungu ora? Nggih. Ora kok sungut wetengmu. Nggih. Ndi jeneng? Kada. Sapa mau? Bilung. Sapa? Bilung. Saka ndi? Nun. Ih. Kowe iki saka ndi? Saka ngriko e. Arep mriko. Omahmu? Mboten kula beto abet. Omongane bayi. Omahmu ngendi? Oh, dusun kula. Heeh. Bluluk dawah. Bluluk dawah ki apa? Bluluk tiba aja dibasakke nek desa. Arep bluluk tiba ya bluluk tiba ngono wae. Nggih. Kowe lanang apa wedok kowe? Nun. Lanang apa wedok? Jengki. Kok jengki-jengki? Cetha nek jaler kok nggih. Kok suarane cilik. Nggih. Wah. Potonganmu rada mbois. Nggih. Nyunggi menyan barang. Niki borok kok. Hm? Borok. Oh, tar nek menyan. Ana menyan kok mili. Jijiki ora. Lah saiki aku tak takon. Nggih. Kowe mau saka kono arep rono, rono arep nanti. Nun. Rono kar nanti. Kula. Ayo. Pripun to? Tak takoni kowe rono kar nanti. Nun. Ki tak potol sirahe. Ampun, ampun, ampun. Oh, ditakoni kok ora bloko. Nek kula bloko mboten dinapak-napak, nek ora bloko malah tak pateni. Anu. Ajeng anu ndereke Gusti kula. Ten kasatran Jodipati. Hmm. Nyolong Dewi urang ayu. Wis. Kuwi buku iki. Nggih, kula pun ngertos kok. Wis tepung karo aku apa kowe? Dereng ning pun apal. Sopo jenengku? Raden Antasena. Wis. Gunyukil mripatmu apa Antasena kok Antasena? Karo aku apal urung. Pun. Sopo? Raden Arya Gatotkaca. Karo aku? Mpun, sampe nak. Dan bagusnya antar jodoh. Iya. Nggih. Rasa guyu. Mau rana ngakon guyu, cengengesan. Tadi gua harus nyolong ibuku, Gusti mau sentuh omong ke Gusti mau sopo. Prabu Dewa Subekti ini ku diutus kare Ratu gua kencono kaya nyolong ke ibu. Masa lagi? Ngilang eh. Lah kok kowe ora melu ngilang? Wau pun dawuh ngeten lho kowe iso melu ra ketok. Ning aja luwih saka 3 meter. Lah kula malah dhisik punjul sing 3 kilo dadi ketok. Ketangkep teles niki wau kula. Ketangkep teles ki apa? Ketangkep basah. Ora goro kowe. Ambok demi
Demi apa? Demikian. Ora goro tenan. Yakin. Anggrek kuwi ngapusi aja takon dosa. Wis tak pendhem urip-uripan. Aduh, mati diriku. Kakang Gatotkaca. Apa Dimas? Coba kowe kagungan pusaka Sumping Suket Kalanjana Sekti kanggo nyimpan mripatmu yen panjenengan ana wong ilang tenan. Iki ora goro. Ya Dimas tak cobani. Gatotkaca keji kentar kentar ngambat jumantara jumantara pancen ana Dimas wong loro. Wong loro apa, Lung? Nggih. Coba kowe nggunakno sungutmu ya, tak nggunakke sungutku. Kaya ngopo? Oh iya. Raja. Nun. Gusti mau raja, Prabu Dewa Sebukti. Raja, raja. Ki. Kok pampleng sisan kowe malah. Ki ki. Aku tak njaluk aku. Aku ora weruh. Aku iki cah gedhe dhewe ya malah bodho dhewe. Melu nyambung peperangan. Ula iya. Ketok wong loro. Padha lah kula sing mboten weruh niki malah. Kok dadi kualek niki wau kula melu ilang dadi ra weruh. Mbok kula nyuwun PPO-ne wau. Men jeblok mripatmu. Wong sungut kok PPO. Nyuwun titik. Nyo. Ngoro. Aduh, tokok bagus iki mlaku-mlaku. Wonge loro sing siji sapa kae? Kakang kula. Ha saiki ngene lho. Kowe melu kono, kowe nek bali baliyo. Ning raja kae gandeng miturut atur marek nyolongi buku arep tak pateni. Nek kowe nang kono tak katut didosane, kowe tak pateni sisan. Ning nek melu aku, kudu wani ngantemi kakangmu. Piye? Wah, lah payah iki. Nek kula mriku dipateni, nek teng mriki melu aku kudu wani karo kakang kula. Yo, nggih, Pon. Nderek ngriki mawon. Wani karo kakangmu? Wonten tekad-tekadan lah. Pisah le seduluran dasare biyen tau ngrebut yang kowe kok. Wong ngrebut yang nggih ngrebut yang kula yo kula dolake mbokne gedhe. Sesebutane neh piye kok ana yangmu dipek kakangmu kok njerukit kene mbokne gedhe. Pokoke keng pentalit ngoten mawon. Kula dereke den antemi mawon mangke tega kula antemane. Ning melu aku tenan lho. Aduh. Mangke nek kula kangen kalih kanca sitri. Dijak. Duh. Mboten ngisi-ngisini. Ora. Kanca sitri kula kalih kula dhuwur kanca sitri kula niku. Ora apa-apa. Mangke mboten diserise nek kae katok congklang. Ora. Aku kok dedel ngisor. Nggih, mangke kula dedel. Napa padhos ki ngriki mawon? Ana gelem apa cempe? Aduh. Kok cempe. Wis pokoke manut aku mengko kowe tak dadekke rombongan ponokawan. Tak elokke Petruk Garek Bagong melu goro-goro. Yo kula dadi waranggana. Dasare suaramu cilik ngono, bening ngono. Ngene iki. Yo pas, yo pas. Tak pas ne dewe. Ana waranggana kok yo pas, yo pas. Tak petone pokoke sebab aku kuwi ngantem kakangmu. Beres.